Gol. Suweman berapa menit ya? 2004. Ini yo suket wae jane. Wah, kayak semangat-semangate kayak Andri. Ayo kayak semangat-semangate kayak. Yo nek separing iki biasane yo. Oke. Ya,
kok kene Pak Edi di Pak Bowo. Pak Jawali neh ta iki kok tentara iki. Maune kan ning gone Turangga ngono. Tama kayak teko ya. Berarti kurang bagor. Apa? Yo pulang. Tuh lihat ini, lihat tuh, lihat mau, lihat tuh. Neneng kasur banting nek dolanan ra kuwi to nek kalah. Neneng si Dodi Adi wingi to. Saya SD iki kan sing gala siswa, nek sing ora gala siswa mangkat ento ora ento. Kan si SD ya SD kelas. Ayo bawa. Iya sih, udah lah, berat lah.